Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta mongko lamun takon sira fal mutawakkilu mongko utawi tiyang ingkang tawakal niku hal yahmilu napa ta beto sinten mutawakkil azada ing sangu ma'ahu serta mutawakkil fil asfari ing dalem pinten-pinten lelungan. Kalau kamu bertanya apakah seorang mutawakkil itu boleh atau harus membawa bekal di dalam bepergian, fa'alam mongko ngerti sira annahu ing setuhune kelakuan iku rubbama yahmilu terkadang gawa sapa mutawakkil azzada ing sangu wala yu'alliqu lan ora gantungake sapa mutawakkil alqalba ing ati bi kelawan sangu bi annahu yaiku kelawan setuhune kelakuan bi annahu kelawan yaiku bi annahu kelawan setuhune sangu iku la mahalata mesti ora kena ora iku rizquhu rezekine mutawakkil wa fihi lan iku tetep ing dalem dalam sangu kiwamuhu tawi penopange mutawakkil ora ngono tapi wa innama yu'alliku lan aeng pestine gantungake sapa mutawakkil alqalba ing ati billahi taala kelan Allah taala wa tawakkalu lan tawakal sapa mutawakkil alaihi ngatasi Allah wa yaqulan ngucap sapa mutawakkil inna rizqa astuna rizki ku maksumun den jatah wa mufrughun minhu lan den rampungi apa minhu rizki wis diselesaikan wallahu taala hale utawi Allah taala iku insyaallah lamun ngersakake sapa Allah iku aqama jumenengake sapa Allah ben yati ing awak ingsun biasa kelawan ikilah sangu au bigori utawa kelawan liyane hadza. Ketahuilah bahwa terkadang seorang mutawakkil itu membawa bekal tapi tidak menggantungkan hatinya pada bekalnya itu. Dia tidak meyakini bahwa bekal itu adalah sudah pasti menjadi rezekinya dan bahwa bekal itulah yang menjadi penopangnya dalam perjalanan. Tapi seorang mutawakkil itu dia membawa bekal tapi dia menggantungkan hatinya kepada Allah, bertawakal kepada Allah dan dia meyakini bahwa rezeki sudah dijatah dan sudah diselesaikan urusannya oleh Allah, tidak bisa tambah, tidak bisa kurang. Dan Allah Ta'ala apabila menghendaki akan menopang dirinya dengan bekal itu atau dengan yang lain. Mungkin penopangnya adalah bekal itu yang dia bawa itu, atau mungkin juga yang lain. Terserah kepada kehendak Allah. Rubbama yahmilu terkadang gawa sapa mutawakkil biniyatin ukhra kelawan niat kang weneh yaiku bi ayyuina kelawan yen to nulungi sapa mutawakkil musliman ing wong muslim au nahwi dzalika utawa padane mengkono-mengkono niat. Walai salan ora ana apa asya'nu tingkah iku fi ahdi zati ing dalam ngalap sangu wa tarkihi lan ninggal sangu wa innama sya'nu ang pestine tingkah iku fil qalbi ing dalam ati yaiku la tu'alliku orang guntungake sira qalbaka ing atira illa biwa'dillahi ta'ala kejaba kelawan janjine Allah Ta'ala wa husni kifayatihi lan baguse pemenuhane Allah wa dhamanihi lan
jaminane Allah. Maka ya mungkin saja seorang mutawakkil membawa bekal tapi niatnya untuk menolong sesama apabila nanti dibutuhkan untuk menolong sesama atau niat semacam itu. Jadi bukan untuk menggantungkan dirinya kepada bekal itu, tapi justru membawa bekal itu untuk keperluan lain, untuk menolong sesama. Ya. Maka persoalannya di sini bukan soal membawa atau tidak membawa bekal, tapi soal hati, yaitu bahwa engkau tidak menggantungkan hatimu kecuali kepada janji Allah dan kepada pemenuhan Allah atas kebutuhan-kebutuhanmu dan jaminan Allah. Fakam min hamilin mongko pirang-pirang utawi wong kang gawa lizadi maring sangu wa qalbu hale utawi atine hamil iku ma Allah sertane Allah dunazadi ora nek sangu. Wa kam min tarikin lan pirang-pirang utawi wong kang ninggal lizadi maring sangu wa qalbu hale utawi atine tarik iku ma azadi sertane sangu dunallahi taala ora nek Allah taala. Banyak orang membawa bekal tapi hatinya senantiasa bersama Allah, hatinya tidak tidak bergantung kepada bekal yang dia bawa, tapi dia gantungkan kepada Allah. Nah, sedangkan di sisi lain banyak yang tidak membawa bekal tapi justru pikirannya itu gelisah karena memikirkan bekal. Jadi hatinya itu bergantung kepada bekal bukan kepada Allah. Ya, fasyanu mongko utawi perkara tingkah atau perkara idan ing dalem nalika iku lil qalbi kedue ati. Ya, jadi persoalan di sini ada pada hati. Fafham mongko mahamono sira hazil usulang ikilah pira-pira pokok tukfa mongko den cukup syara al mu'nata ing kangelan insyaallah taala lamun ngersakake sapa Allah taala. Ya. Pahamilah ini sehingga engkau akan kesulitan-kesulitanmu dalam mencerna masalah tawakal ini akan bisa terjawab insyaallah. Fa in qila mongko lamun den takokake, den kandhakake. Fan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, mongko ta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ku yahmilu nggawa sapa Kanjeng Nabi ngasta sapa Kanjeng Nabi azzada ing sangu. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono ngasta sangu sapa as-sahabatu, ya wa kadzalika iku kaya mengkono-mengkono ngasta sangu as-sahabatu utawi para sahabat salafus shalihun lan para pendahulu kang soleh. Nah, tapi kan Kanjeng Nabi itu dulu juga kalau bepergian juga membawa bekal. Begitu juga para sahabat dan para pendahulu kita yang soleh-soleh. Nah ana sing ngomong ngono yuqalu den jawab lahu maring wong la jaroma, ya memang pasti sudah tentu la jaroma niku ya sekali lagi itu maknane kesalahan. Dadi la jaroma ora ana kesalahan niku maujud ngono. Ora ana kesalahan niku maujud dengan kata lain ya sudah pasti tentu saja. Annadzalika setune mengkono-mengkono nggawa sangu iku mubah kena ghairu haramin ora nek haram. Ya memang sudah tentu bahwa membawa bekal itu mubah, boleh membawa bekal itu boleh, bukannya haram, bukannya tidak boleh bawa bekal, tidak gitu. Boleh bawa bekal itu. Lah, wa innamal haramu ae pestine utawi sing haram iku ta'liqul qalbi gantungake ati bizadi kelawan sangu wa tarku tawakkul lan ninggal tawakal Allah subhanahu ngatasé Gusti Allah subhanahu wa taala. Bekal itu boleh, yang enggak boleh itu menggantungkan hati kepada bekal itu sendiri dan tidak bertawakal kepada Allah itu yang enggak boleh. Ya. Fa faham mongko maham sira dal kaum kono mazkur, pahamilah ini.
Summa ma zannuka nuli iku apa zannuka utawi penyono ira bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kelawan utusane Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaisu qala sekirane ngendika sapa Allah taala maring Kanjeng Nabi Gusti Allah wis dawuh marang Kanjeng Nabi piye dawuhe wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut lan tawakkal sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam al hayyi ing atas zat kang maha sugeng alladzi la yamut kang ora bisa kapundhut sapa lazi Kanjeng Nabi wis didhawuhi Gusti Allah diperintah supaya bertawakal kepada Allah. Terus piye penyanamu? Apa terus aksahu mongko maksiati sapa Kanjeng Nabi hu ing Allah fi zalika ing dalam mengkono-mengkono perintah wa alaqalan gantungake sapa Kanjeng Nabi qalbahu ing manahe Kanjeng Nabi bito amin kelawan panganan au sarobin utawa omben-omben au dirhamin utawa sak dirham au dinarin utawa sak dinar. Terus kamu pikir gimana coba Kanjeng Nabi itu? Kanjeng Nabi itu sudah diperintah oleh Allah untuk bertawakal. Dengan firman wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Apa terus kamu pikir Kanjeng Nabi terus menentang Allah dalam perintahnya itu. Kemudian Kanjeng Nabi menggantungkan hatinya kepada makanan, minuman atau harta sedirham, sedinar. Apa kamu pikir begitu? Yo kalah ora kaya mengkono. Wa hasyalan ora mungkin ya. Hasya itu maknanya suci, sama sekali tidak. Hasya. Ya. Wa hasyalan tangeh lamun. Cara basa Jawa kuna niku tangeh lamun. Wa hasyalan tangeh lamun ayakuna ento ana apa dalika mengkono-mengkono mazkur. Ndak mungkin Kanjeng Nabi seperti itu. Ndak mungkin. Balkana balik ono apa qalbuhu manahe Kanjeng Nabi kuma Allah taala sertane Allah taala ya wa tawakkuluhu tawi tawakale Kanjeng Nabi iku ya Allah taala ing atase Allah taala kama kaya barang amarahu kang wis perintah sapa Allahu ing Kanjeng Nabi ya kama amaru kaya oleh perintah sapa Allah hu ing Kanjeng Nabi. Ya, tidak seperti itu, tidak mungkin Kanjeng Nabi kok menggantungkan hati kepada harta dunia, tidak mungkin. Tapi hatinya senantiasa bersama Allah dan tawakalnya adalah kepada Allah sebagaimana diperintahkan oleh Allah. Fa innahu muqasdune Kanjeng Nabi ku alladzi wong lam yaltafit kan ora mengo sapa Kanjeng Nabi ila dunya maring donya bi asriha kelawan sekabehane donya walam nyamuddalan ora ngranggehake sapa Kanjeng Nabi yadau ing astane Kanjeng Nabi ila mafatihi khazainil ardi maring pira-pira kunci gudange bumi kulliha ya sekabehane mafatih. Wa inna makana ya Kanjeng Nabi itu adalah seorang yang sama sekali tidak menoleh kepada dunia dan segala isinya dan tidak tidak berusaha menjangkau menggerakkan tangan untuk mengambil kunci-kunci gudang kekayaan bumi. Enggak. Dan kita ingat bahwa Kanjeng Nabi itu pernah ditawarin oleh orang-orang musyrik Quraisy untuk dijadikan pemimpin, dimuliakan, dijadikan raja asalkan berhenti mendakwahkan tauhid.
Dan Kanjeng Nabi berkata, seandainya engkau letakkan seandainya engkau letakkan matahari di tangan kanan pun bulan di tangan kiriku, tidak akan aku berhenti mendakwahkan tauhid ini, karena ini adalah perintah Allah. Ya. Kanjeng Nabi tidak tertarik sama sekali kepada kekayaan duniawi. Sudah ditawari oleh Allah, sudah disediakan oleh Allah. Ya. Piye ono hadis qudsi ini a'taituka mafatiha khazainil ardi. Allah sudah memberikan kepada Kanjeng Nabi, memasrahkan kepada Kanjeng Nabi kunci-kunci dari gudang-gudang kekayaan bumi. Tapi Kanjeng Nabi tidak mengambilnya. Tidak. Karena Kanjeng Nabi sepenuhnya menggantungkan diri kepada Allah. Wa innama kana ae pestine ana apa akhduz zadi nggawa sangu minhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa minas salafus shalih lan saking para pendahulu kang saleh iku liniyatil khairi krana arah pira-pira niat kebagusan lali maili qulubihim orane krana condonge pira-pira manahe Kanjeng Nabi lan salafus shalih anillahi ta'ala ngadoh saking Allah ta'ala ila zadi maring sangu. Kanjeng Nabi dan para salafus saleh itu membawa bekal dalam perjalanan karena niat-niat yang baik, bukan karena berpaling dari tawakal kepada Allah untuk bergantung kepada bekal itu sendiri, tidak. Ya, nah maka wal mu'tabaru utawi kang den gawe ibarat yang yang dihitung dalam hal ini, ya, kang den pretung iku al qasdu sejo alama ing atase dasar barang alam naka kang wis aweh weruh ingsun Imam Ghazali ing sira. Jadi yang dipersoalkan di sini adalah niat atau tujuan. Tujuannya yang dipersoalkan di sini sebagaimana telah diterangkan di depan. Fafham mongko mahamono sira wa tabih lan tanglilira sira min rokdatika sangking turuira wa afik lan sadara sira min ghaflatika sangking laliira wa tafaham lan mahamono sira yursyidka mongko paring pituduh ing sira sapa Allah Gusti Allah. Fa in kulta mongko lamun takon sira ayyuhuma afdalu utawi pundi-pundi saking kalih perkawis wau niku afdalu laku utama inggih menika akhduz zadi beto sangu amtarkuhu napa ninggal sangu. Apa mana yang lebih utama ketika bepergian itu, membawa bekal atau tidak? Fa'lam mongko ngerti sira anna hadas dune iki ku yatakhallafu berbeda-beda apa haza bikhtilafil hali kelawan berbedane keadaan. Nah, jawabannya berbeda-beda. Kalau pertanyaannya begitu, jawabannya berbeda-beda tergantung keadaannya. Ingkan lamun ana sapa wong iku muktadi, wong kang den not niku muktadi bihi, den not sapa bihi wong yuridu kang tegese orang yang menjadi panutan, yuridu kang ngarepake sapa wong ayyubayina ang yento mertelakake sapa wong ana akhdaz zati ing sedune ngalap sangu iku mubahun mubah. Kalau orang itu adalah seorang panutan yang ingin memperlihatkan kepada orang banyak bahwa
bepergian membawa bekal itu boleh. Au yan yauto niatake sapa wong bi kelawan ahduzat gawa bekal niatake au na muslimin ing nulungi wong muslim au ighasata malhufin utawa nulungi wong kang kesusahan wa nahwa zalika lan padane mengkono-mengkono niat fal akhdhu mongko utahe gawa bekal iku afdalu luweh utama. Ya, kalau dia seorang panutan yang ingin memperlihatkan pada orang banyak bahwa membawa bekal itu boleh, atau dia meniatkan dengan membawa bekal itu sebagai cadangan untuk menolong sesama yang membutuhkan, menolong orang yang kesusahan atau niat-niat yang seperti itu, maka membawa bekal itu lebih baik daripada tidak. Nah, wa in kana lamun ana sapa wong kumunfaridan dhewean ijen ya qawiyal qalbi tur kuat atine billahi subhanahu kelawan Allah subhanahu wa taala ya jasgoluhu kang nungkulake ing wong apa azadu sangu an ibadatillah subhanahu wa taala saing ibadah marang Allah subhanahu wa taala fatarku mongko utahe ninggal sangu iku afdhalul luwih utama. Kalau dia pergi sendirian, bepergian sendirian, sedangkan dia punya hati yang kuat kepada Allah, dan kalau dia membawa bekal itu malah justru bekal itu menjadikannya sibuk dan mengurangi kesempatannya untuk beribadah kepada Allah, ya maka lebih baik tidak membawa bekal. Ya. Fatafaham mongko mahamono sira hadil jumlah ikhlas jumlah wa tahfiz lan ngreksa sira ya, tegese ngiling-ngiling sira ngapalno sira biha kelawan hadil jumlah rasidan hale oleh pituduh wabillahi lan iku tetep kelawan Gusti Allah at-taufiq utahe pitulungan. Ya. Ingat-ingatlah ini keterangan-keterangan ini. Ya. Naam al-aridu tsani utawi cegatan kang kaping pindho iku al-akhtaru pira-pira krentek dorongan-dorongan hati wa iradatuha lan kepinginane akhtar wa kusuduha lan pira-pira sejane akhtar. Ya, tantangan apa? Rintangan atau cegatan yang kedua itu adalah dorongan-dorongan hati yang berupa keinginan-keinginan dan kehendak-kehendak. Wa inna ma kifayatuha lan angin pestine kecukupane akhtar iku fit tafwidi ing dalam pasrah. Akhtar ini diatasi dengan apa? Dengan pasrah. Fa'alaika mongko wajib ngatasi sira bi tafwidil amri kelawan masrahake urusan kullihi yuskabehane urusan Allah subhanahu maring Gusti Allah subhanahu wa taala. Kamu wajib memasrahkan segala urusan kepada Allah. Ya wadzalika ta mungkon-mungkon pasrah iku li amroni krana perkara loro, alasan loro. Ada dua alasan untuk itu. Ahadua utawa salah siji amro ini iku tumakninatul qalbi antenge ati fil hali dalam tingkah. Fa innal umura muqasdune pira-pira urusan idza kanat nalikane ana apa umur iku khatiratan apa perkara penting utawa gedhe perkara sing signifikan. Khatiratan signifikan. Goleki dhewe iku signifikan iku apa goleki. Khatiratan maknane signifikan. Mubhamatan kang samar yang tidak diketahui. Layadri kang ora ngerti sapa wong ora ngerti solahaha ing baguse akhtar min fasadiha saking rusake akhtar
iku digawe ngono ae. Digawe bina majul ae. La yudra ngono ae ya. La yudra kang ora den ngerteni ngono. La yudra kang ora den ngerteni apa salahuha baguse aktor min fasadiha saking rusake aktor. Takunu ana sira biya kelawan aktor iku muttaribal qalbi gonjang-ganjing atimu. Ha iman nafsi tur bingung awakmu. La tadri ora ngerti sira takou tumiba sira fi solahin ing dalam kebagusan au fasadin utawa kerusakan. Ya. Kalau kamu berhadapan dengan sesuatu yang penting, yang signifikan, yang berarti bagi dirimu, tetapi kamu tidak tahu baik buruknya, apakah ini baik buatmu atau justru jelek, kamu tidak tahu. Maka hatimu akan maju mundur dan bingung gimana baiknya ini. Karena kamu tidak tahu kalau kamu melakukan itu apakah kamu akan mendapatkan kebaikan atau justru kamu akan mengalami kerugian. Nah, faida fawwatta mongko nalikane masrahake sira al-amra ing urusan kullahu yus kabehane urusan Allah taala marang Allah taala alim ta mongko ngerti sira annaka ing sedene sira iku la taqau ora tumbuh sira illa fi solahen kejaba ing dalam kebagusan wa khairin lan ya kebagusan fatakunu mongko ana sapa sira aminan niku aman minal khotori saking kekhawatiran wal afati lan bahaya wa panca boyo wal mukhalafati lan pertentangan mutmainnal qalbi tur anteng atimu fil hali ing dalem tingkahmu wa hadil tawi wa hadil wa hadil tumakninatu utawi kilah tumakninah antenge ati wal amnu lan rasa aman war rohatu lan ngaso fil qalbi ing dalam ati ku gonimatun keuntungan azimatun kang gede. Ya. Nah, apabila kamu memasrahkan segala urusan kepada Allah, maka kamu akan tahu bahwa kamu tidak akan mendapati selain kebaikan. Kamu tidak akan menemui selain kebaikan. Karena sudah kamu pasrahkan kepada Allah. Pasrah kepada Allah sudah. Sehingga kamu tidak perlu lagi khawatir. Wong ini sudah kamu serahkan kepada Allah, terserah Allah saja, tidak perlu khawatir. Kita tinggal terima. Sehingga tidak perlu ada pertentangan dalam hati, tidak perlu ada kekhawatiran. Hati kita menjadi tenang seketika, Dan ketenangan hati semacam ini rasa aman dari macam-macam kekhawatiran seperti ini adalah keuntungan yang besar sekali. Wa kana lan ana sapa syekhuna guru ingsun rahimahullah, gurune Imam Ghazali ku yaqulu ngendika sapa syekhuna fi majalisihi ing dalam pira-pira pengajiane syekhuna ya. Kathiron ing akeh berkali-kali kiainya, gurunya Imam Ghazali dalam pengajian-pengajiannya berulang kali mengatakan da'id tadbira ninggalo sira at-tadbira ing mernata ilaman maring zat khalaqa kang nyiptakake soman ing sira tas tarih mengko ngaso sira. Serahkan saja, janganlah kamu mengurusi macam-macam hal sendiri. Udah tinggalkan saja, serahkan saja urusan berbagai hal itu kepada penciptamu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka hatimu akan menjadi rileks, tidak sepaneng, tidak gelisah. Waqat ansada lan teman-teman wis gawe syair sapa syekhuna fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono dawuh. Piye iku?
Inna mangka laisa yadri afil mahbubi naf'un lahu awil makruhi ngono awil makruhi. Inna mangka laisa yadri afil mahbubi naf'un lahu awil makruhi la hariyun bi ayyu fawwidha maya jizu anhu ilal ladzi yakfihi al ilahil barril ladzi huwa birra'fati ahna min ummihi wa abihi. Ya. Utawa ngene, al ilahil barril ladzi huwa birra'fati ahna min ummihi wa abihi. Ngono sing bener. Innaman sedune wong kana kang ana sapa man iku lae ora ana sapa man iku yadri ngerti sapa man afil mahbubi ana ta iku tetep ing dalam perkara kang den senengi naf'un utawi manfaat lahu kedue man awil makruhi utawa ing dalam perkara kang den sengiti. Sesungguhnya orang yang tidak tahu apakah yang bermanfaat bagi dirinya itu ada pada hal yang dia sukai atau justru ada manfaat itu ada pada hal yang tidak dia sukai. Laharion yakti iku pantes bi an yufawwidha kelawan yen to masrahake sapa man ma ing barang ya jizu kang apes sapa man ale anhu sanging ma ilal ladzi maring zat yakfihi kang nyukupi sapa ladzi ing man. Ya kalau ndak tahu begitu ya sepantasnya dia memasrahkan apa yang dia tidak mampu kepada zat yang bisa memenuhi kebutuhannya, yang bisa mencukupinya. Yaiku sapa? Al-ilahi yaiku pangeran, al-barri kang mau bagus. Alladzi huwa yaiku zat huwa kang utahe ladzi birrafati kelawan kasih sayang, welas asih iku ahna luweh welas min ummihi tinimbang mboke man wa abihi lan bapake man. Siapa? Yaitu Tuhan yang maha baik, yang kasih sayangnya melebihi kasih sayang ibu dan bapak. Wasani utai kakang pindu minal amroni saking alasan loro, saking perkara loro, alasan untuk memasrahkan urusan kepada Allah, iku husulus solahi hasil kebagusan wal khairi lan ya kebagusan fil istiqbali ing dalam masa depan. Wa dzalika ta mengkono-mengkono husulus shalah wal khair iku li annal umura krana sedune pira-pira urusan iku li annal umura krana sedune pira-pira urusan bil awaqibi kelawan masa depan kelawan pira-pira masa depan yang akan datang iku mubhamatun samar ora dingerteni. Ya. Alasan kedua bahwa kita harus pasrah kepada Allah adalah bahwa dengan pasrah itu kita akan mendapatkan kebaikan. Ya. Nah, logikanya bahwa hal-hal yang terjadi di masa depan akibat dari segala sesuatu yang terjadi saat ini tidak kita ketahui. Apa yang akan terjadi nanti tidak ada yang kita tahu. Karena yang namanya mustakbal itu gaib. Kita tidak tahu. Fakam min syarrin mongko pirang-pirang utawi keelekan iku fi surati khairin ing dalam bentuke kebagusan. Wa kam min durlen lan pirang-pirang utawi kemelaratan iku fi khilyati naf'in ing dalam
bungkuse, pakaiane kemanfaatan. Wa kam min summin lan pirang-pirang utawi racun iku fi hayati syahdin ing dalem rupane madu. Wa anta halata sira iku al jahilu kang ora ngerti bil awaqibi kelawan pira-pira akibat masa depan wal asrori lan rahasi pira-pira rahasia. Banyak kejelekan yang kelihatan seperti baik. Dan banyak hal yang berbahaya justru hal yang merugikan itu dikemas seolah-olah sesuatu yang bermanfaat padahal berbahaya. Ya, banyak racun yang bentuknya rupanya seperti madu. Sepertinya madu padahal racun. Sedangkan kamu tidak tahu tentang apa yang akan terjadi di masa depan dan karena itu rahasia. Kamu tidak tahu rahasia masa depan. Ya. Maka fa iza aradta mongko nalikane ngarepake sira al umura. Ya, apalagi kalau kita ketemu dengan orang-orang pihak-pihak yang punya kepentingan kepada kita. Ya, ini justru malah sengaja pihak-pihak itu sengaja melakukan pencitraan supaya kelihatannya baik. Ya, waktu itu kalau waktunya pilihan-pilihan itu ada pilek, pilgub, pilpres itu semua calon itu wah kelihatannya baik semua, menampilkan diri sebagai calon-calon yang baik. Ya, tapi kita tahu sendiri berapa kali kita mengira baik sudah ikut pertentangan, sudah dicoblos, ya barbarannya setelah jadi, ya maaf ketrek itu kita bolak-balik ngalami juga toh, kayak begitu itu. Tunggale wong golek bojo barang sing ngerti sapa, golek bojo. Pemenenek bocah-bocah zaman saiki sing ora ngerti ya. Ngaji udah yang-yangan ngono iku Srumangsane wis yange iku api-api ngono. Padahal kan ndekne pancen ngertine apike tok. Wong lagi yang-yangan. Ya. Lah wong nek yang-yangan kepethuk yange kan mesti ya barados barang-barang mancak to. Ora mungkin tangi turu metu iyange kan ora mungkin. Ora mungkin. Tapi ora ngertine ya apike tok iku. Ngono. Ora ngerti jerone piye barang ora ngerti. Barang dirabi tenan lagi ngerti, barang wis tangi turu barang lho jebule. Ya. Turu ngoroke buantri ra karuan kok malah. Bareng jagongan ngentut. Waduh ngene jebule. Lah jangan kan ngentut diempot. Dadi bojone ngentut dadut-dadut waduh ngene. Terus ngerti barang, gegere kadasen. Udah barang ngerti terus. Yang sebelum itu kita enggak tahu. Makanya mulane kok nek golek bojo iku ora aja golek ning panggonan mantenan. Panggonan wong jagung manten ku aja. Soale macake diapik-apikno kabeh. Golek bojo ku ning pasar wong do kemringet pancen wong do kemringet. Wong kemringet kok rupane kok isih apik ya berarti asline apik. Ngantenan niku macak kabeh. Ya Allah.
Ya, nah faida aratta pokok nalikane ngarepake sira al umura ing pira-pira perkara qatan kelawan mesthekake wa akhadta lan tumandang sira fiha ing dalem umur bikhtiarika kelawan pilihan ira mutahakiman hale nuruti pikiran. Mutahakiman itu apa artinya? Mutahakiman tahakkama itu apa? Sok tahu, sok bijak. Sok ngerti itu mutahakiman. Ya, nah artinya apa ya? Kamu menetapkannya dengan apa? Memutuskan pilihanmu dengan mutlak. Seolah-olah kamu tahu benar bahwa pilihanmu ini pilihan yang baik. Nah, kalau itu kamu lakukan, ya, kalau kamu menginginkan sesuatu dengan absolut dan bertindak dengan pilihanmu sendiri secara mutlak, menganggap bahwa pilihanmu itu seolah-olah kamu tahu benar bahwa pilihanmu itu yang terbaik, ya fama asro'a mongko duh cepet banget mata kok oleh tumiba sira fihalaken ing dalam binasa, maka alangkah cepatnya kamu akan jatuh dalam kebinasaan. Wa anta hale tawi sira kula tasuru ora ngrasa sapa sira, engkau sendiri tidak merasa. Walaqad hukialan yakti teman-teman wis den critakake anna ba'dal ibadi sedune sebagian pira-pira ba'dul ubadi ya, ubadi ahli ibadah, tukang ibadah. Walaqad hukialan yakti teman-teman wis den critakake apa anna ba'dul ubadi sebagiane pira-pira ahli ibadah iku kana ana sapa ba'dul ubad yasalu iku nyuwun sapa ba'dul ubad Allah ing Gusti Allah ayyuriyahu ing ento meruhake gawe weruh sapa Allahu ing ba'dul ubad iblis sang iblis. Ndonga ya Allah Gusti kula nyuwun panjenengan paringi saged kepanggih iblis. Saged panjenengan paringi saged ningali iblis. Ya, ada seorang ahli ibadah, dia berdoa mohon supaya bisa bertemu dan bisa melihat iblis. Faqila mengko den kandhakake lahu maring ba'dul ubad sal nyuwuna sira al afiyata ing kasantosan. Kemudian diingatkan oleh temannya, kok kamu kok berdoa kok gitu, berdoa minta supaya selamat sentosa gitu aja. Berdoa kok minta kepengin melihat iblis. Enggak usah minta begitu, minta supaya dikaruniai keselamatan, kesentosaan. Fa'aba mongko bangkang sahabatul ubad, ndak mau, sudah diingatkan begitu ndak mau. Illa dzalika kejaba mengkono-mengkono nyuwun weruh iblis. Fa azharahu mongko ngetokake hu ing ba'dul ubad sapa Allah taala ya fa azharahu mongko ngetokake hu ing iblis ya sapa Allah taala lahu maring ba'dul ubad diketokno tenan, diparingi dia bisa ya, doanya ini dijawab oleh Allah, dia bisa melihat iblis ya. Falamma ra'ahu mongko nalikane ningali hu ing iblis sapa al abidu wong kang ahli ibadah iki qasadahu mongko ngejo sapa abid hu ing iblis bidorbi kelawan ngepruk, kelawan mukul. Bareng roh iblis iblisnya tempiling karepe. Tempiling iblis. Mungkin dekne iku saking gregetane iki urip angeling ngene gara-gara iblis ngono. Terus juwon supaya dipethukno iblis, bareng kepethuk iblisnya tempiling karo wong iki mau. Wah hebat ini nempiling iblis iki. Iblisnya dipukul.
Nah faqala mongko ngucap lahu maring abid sapa iblis. Ya. Iblis lalu berkata pada dia, iblis belum tahu dia. Ya. Iblis banjur ngucap laula annaka lamun ora stune sira iku taisyu urip sira mi atasanatin ing 100 taun la ahlak tuka yakti binasaake ingsun ing sira wa aqabtuka lan nyiksa ingsun ing sira. Iblis ditempilin terus embo-embo ora wani bales. Embo-embo ora wani bales. Iblis jenius. Embo-embo ora wani bales wis. Kowe umpamane kok aku ora ngerti nek kowe umurmu tekan 100 tahun. Iblis bilang gitu. Seandainya aku tidak tahu kalau umurmu ini nanti akan mencapai 100 tahun, pasti kamu sudah kubunuh sekarang. Kubunuh dan kusiksa dan kubunuh kamu sekarang. Iblisnya bilang gitu. Ya, kamu kurang ajar nempiling aku. Ya, aku udah bisa apa-apa sekarang. Umurmu 100 tahun. Umurmu itu nanti ajalmu masih lama. Sebetulnya aku kepengen menyiksamu dan membunuhmu sekarang juga, tapi kamu ditakdirkan umurmu mencapai 100 tahun, ya aku tidak bisa berbuat apa-apa sekarang, katanya iblis itu. Ya, iblis sama orang ini. Ya. Nah. Ya Allah. Fagtarra mongko kebujuk sapa abid biqauli lan ucapane iblis, pinter iblis. Maka si abid, si ahli ibadah ini tertipu oleh perkataan iblis itu. Waqala ngucap sapa abid fi nafsi dalam awak dhewe abid ngucape inna umri sedune umur ingsun ku baidun isih suwe, isih adoh tawilun tur isih dawa. Ya fa'afalu mongko nglakoni sapa ingsun agawe sapa ingsun maing barang uridu kang ngarepake sapa ingsun summa atubu nuling tobat sapa ingsun. Wah, jadi umurku ini nanti sampai 100 tahun ya. Wah, aku baru 15 tahun ini. Wah, masih lama, 85 tahun lumayan ini. Kalau begitu enaknya ya ini aku berbuat seenak-enaknya aja dulu, ini nanti kalau sudah dekat-dekat umur 90-an tahun ke atas baru aku tobat kan, diampuni kan beres. Pikirannya orang ini karena dia merasa tertipu oleh omongannya iblis tadi bahwa umurnya mencapai 100 tahun. Nah maka fawaqa'a mongko tumiba sapa abid fil fiski ing dalam kefasikan wa tarakalan ninggal sapa abid al ibadata ing ibadah fahalaka mongko mudyar sapa abid. Begitu dia lalu ya kalau gitu wah ya, terus terus berbuat semaunya ya, berbuat fasik dan meninggalkan ibadah lah. Begitu dia melakukan itu belum sempat tobat, dia pikir umurnya masih panjang, ternyata kemudian mati. Waliyadzubillah. Malah mati dia. Ya sudah. Ya. Gus Dur tahu cerita aku kan. Gus Dur cerita wonten tiyang niku sanjang kalih kula terus mungkele kula mengke umur kula niku nyandak 100 tahun jeneng. Kula niki sik dawa umur kula mergo mungkin kula niku pejah kula niku mungkin umur 100 tahun. Wonten sing sanjang kula ngoten. Lah jare kula wah ya aja alah engko nek aku 100 tahun kanca-kancaku wis mati kabeh aku urip dhewe ra gak enak. Ada orang bilang ke saya umur saya sampai 100 tahun, saya bilang wah enggak lah, janganlah. Nanti kalau saya 100 tahun teman-teman saya udah mati semua, tinggal saya sendirian, enggak enak, enggak ada teman nanti gitu Gus Dur. Rumah sana enak, umur suwe, urip suwe. Ono biyen niku ono aktivis jenenge Suhoki.
Suhoki iku aktivis tahun 70-an. Mati umur 20-an. Nah, setelah dia mati ditemukan catatan hariannya itu dia nulis, dia bilang orang yang paling beruntung adalah orang yang mati muda. Jadi berapa jadi dede itu. Rumangsa bejo nek mati nom. Ya, kene kok bejo ora usah ngrasakno sing ora-ora, ora ngrasakno apa jenenge? Ora ngrasakno ambeien. Ora ngrasakno apa? Pikun, ora ngrasakno untu ompong barang ora ngrasakno. Ya anggere ngamale apik ae. Naam. Nah, maka minta apa-apa itu ya kita jangan memastikan minta itu. Minta ini, minta itu, memastikan seolah-olah apa yang diminta itu pasti baiknya. Itu jangan. Ya. Lah dongane iku ngono. Ya, inna nas'aluka Allahumma la tada'lana min majlisina hadza dzamban illa ghafartah sak teruse iku terus wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati hiya lakaridon walana fiha solahun illa qadrataha. Ngono disarati. Hiya lakaridon, yang koridoi dan di dalamnya ada kebaikan buat kami, maka mohon engkau karuniakan kepada kami. Ngono. Syarat ngono. Nah. Ya Allah. Karena kita tidak tahu donga iku, aku tahu sepisan donga kurang ajar. Donga iku ana sopan santune karo ngene iki. Iki mau hiala karidon wal nafiha solahun donga sing sopan. Ya. Atau paling tidak di akhir doa itu jangan lupa ditutup dengan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu penting. Ya, supaya kita tidak memastikan. Ya, aku itu dulu pernah jadi Kanjeng Nabi itu dawuh bahwa barang siapa berdoa di multazam itu pasti dipenuhi, diijabahi doanya. Tidak ada orang yang berdoa di multazam kecuali dipenuhi, diijabahi doanya. Multazam itu adalah tempat antara Hajar Aswad dengan pintu Ka'bah, itu multazam. Ya, terus dulu aku diajari sama Abah Sayyidul Walid Kiai Muhammad Khalil Bisri itu ngajari kamu kalau ke multazam itu sampai di sana buka bajumu, jangan pakai pakaian dalam, jangan pakai kaos, buka bajumu supaya dadamu terbuka, lalu tempelkan dadamu di multazam dan berdoalah apa saja yang kamu minta. Aku itu sampai sekarang itu semua permintaan duniawi yang saya minta di multazam wis dijabahi kabeh. Kabeh. Dadi engko nek rono neh ya kudu ngarang donga anyar aku. Soale yang sudah pernah saya minta di sana itu sudah dikabulkan semua. Semua. Mulai minta terjadi perubahan politik sampai minta bojo ayu itu turutan kabeh bisa. Nah biyen itu ketika aku pulang dari Jakarta, Abah kapundhut, aku kan judeg delok pondok iki diapakno, pondok meluarat. Iki terus aku kon piye, bingung aku. Wah, aku punya banyak pikiran tapi kan butuh biaya. Kalau
mau bikin ini itu butuh biaya. Duitnya dari mana? Lah waktu itu Lek Mus itu nimbali terus dawuh saya, dulu itu abahmu rasan-rasan kepingin renovasi aula, tapi belum kesampaian sampai wafat. Biyen aulane orang ini iki, kowe mbok menangi mbok ora aula sing lawas iku. Welek ngono. Sarep rubah wong aula tahun 70-an itu. Yang lama itu. Belum direnovasi. Ya aku paham akhirnya, wah, aku kan baru pulang dari Jakarta. Ya, sementara ketika di Jakarta itu aku sudah mencapai karir politik tingkat tinggi. Wah, teman-temanku pejabat, pengusaha-pengusaha semuanya banyak. Makanya sudah, oke kalau gitu. Adik tak akan gawe proposal, suruh bikin proposal, bikin rancang bangun dan proposal. Jadi biaya kira-kira ya 850-an juta kira-kira. Wah, aku terus bikin surat permohonan sumbangan, permohonan bantuan. Ya. Terus di bawahnya itu mengetahui Kiai Haji Ahmad Mustofa Bisri. Pikirku nek ana tanda tangan Lek Mus wedi kabeh wong mesti gitu. Nah, tak pasrahkan adik supaya mintakan tanda tangan Lek Mus. Nah, terus setelah itu berapa waktu tidak ada kabar, saya pikir udah beres, ini tinggal nunggu karena sudah saya kasih daftar nama kepada siapa itu, apa sumbangan itu harus di surat itu harus dikirimkan, menteri ini, menteri itu, pengusaha ini, pengusaha itu semua. Tak pikir ya tinggal nunggu kiriman gitu. Tiba-tiba dipanggil sama Lek Mus. Satu hari dipanggil Lek Mus. Di sini itu sudah ngumpul semua kiai-kiai yang ngajar di sini datang semua, Kiai Hazim, Kiai Hamid, semuanya datang. Kiai Makin kumpul di sini semua. Pengurus-pengurus pondok kumpul semua. Tak pikir Mas ya arep manakipan piye kayak biasane ngono, tapi kok ora ana suguhane mboten nanti. Ini nunggu berapa waktu terus Lek Mus miyos, ternyata Lek Mus itu mengumpulkan orang itu cuma mau dukani aku, ngarep dukani aku. Marahin. Hati-hati golek duit. Hati-hati kamu nyari duit. Abahmu, mbahmu itu dulu ndak mentingkan bangunan, mentingkan barokahnya. Aku sempat bantah itu nganu, niku mereka yang niku tiang-tiang niku sing tawa. Kalau butuh bantuan silakan. Mereka yang menawarkan diri, menawarkan bantuan. Ya itu karena mereka punya kepentingan. Malah tambah duka. Aku terus menengah ya wis. Sarasida. Wong golek sumbangan ora entuk ya wis. Lah padahal aku nang duwe gawean nang pengangguran kentara. Pengangguran terang-terangan. Piye ya? Apa boleh buat? Malah dikasih modal, modal. Tapi ya masih kurang banyak, ya sudah. Lah itu habis itu ada kesempatan untuk ke Mekah. Saking judek saya, gimana ini? Aku terus ning multazam iku ndonga kurang ajar. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dhuwit miliaran iki ngopengi pondok. Mun ndongaku ngono. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dhuwit miliaran iki ngopeni pondok. Aku ndonga kok ngono. Ndonga aku menyesal sudah itu, aku tobat. Tapi kok dijabahi. Dijabahi tenan.
Dijabai itu sudah itu tidak lama kemudian ada orang tidak tahu kenalannya Lekmus tiba-tiba menawarkan kerjasama untuk membangun program, membuat macam-macam program pelatihan guru ini itu di sini dan akan dibiayai selama beberapa tahun yang total biayanya dalam 3 tahun itu sekitar 3 miliar. Lah cuma caranya itu kita suruh mengajukan programnya, lalu dia yang bayari. Kita suruh mengajukan program, misalnya mau bikin kursus apa, siapa yang mau ngajar, kita tunjuk orangnya, beritahu alamatnya, nanti dia yang bayar. Jadi walhasil diparingi dijabai duit miliaran itu tapi ora dicekelno aku. Aku ora ro duwite mergo langsung sing wonge sing bayari langsung. Dadi aku ora ro duwite blas. Masyaallah iki welase pangeran marang aku ning kene iku. Saking welase pangeran kok umpama duit dijabahi terus dicekelno aku, ya wallahu alam bisawab iku. Mbok dadi montor, dadi sebarang kalir ora sida dadi ngopeni pondok malahan. Untungnya kok ngono ya. Masya Allah. Masya Allah. Ndonga itu perlu eling sopan santun. Sing mbok suwuni Gusti Allah sing sopan ndonga. Ya. Di antara bentuk sopan itu yang menyerahkan kepada Allah, mohon yang yang terbaik untuk kita sebagaimana Allah mengetahuinya. Karena Allah yang tahu, kita tidak tahu. Naam. Fa fi hadhi mongko ing dalam ikilah cerita mongko iku tetep ing dalam ikilah hikayah ya cerita mau tae barang yunabihuka kang ngelingake apa maing sira ala tarkil hukmi ing atase ninggal mesthekake fi iradatika ing dalam kekarepan ira ya walajaji lan ngongkok itu apa ngongkok itu apa bahasa Indonesiane ngongkok itu ngongkok itu kamu ngerti ngongkok enggak? Ngongkok itu minta dengan memaksa, itu ngongkok. Pokoknya ini harus diminta ini pokoknya. Itu namanya ngongkok. Ya. Lajat atau lijaj itu ngongkok, lajaj. Minta dengan ngongkok. Fi matlubika yang dalam penyuwunan ira ya wa yuhadziruka lan meden-medeni apa maing sira tulal amali ing memperingatkan apa maing sira tulal amali ing dawane pengangen-angen aidon kelawan meneh fa inna mungkastunatul amal iku al afatul azimatu bahaya kang gedhe ya. Dalam kisah ini, kisah tentang orang yang pengen ketemu iblis itu kamu bisa memetik pelajaran yang mengingatkanmu supaya tidak memastikan ketika menginginkan apapun, tidak memutlakkan ketika kamu menginginkan apapun, dan supaya kamu tidak berpanjang angan ya, dengan pengertian yang sudah dijelaskan di depan. Karena di dalam berpanjang angan itu ada bahaya yang besar. Walaqad shadaqa lan yakti teman-teman wis bener sapa alqailu wong kang ngendika. Wa iyyakal matami awal amani
Fakam umniyatin jalabat maniyah. Wa iya kalan wedya sira almata'i ing pira-pira keinginan wal amani lan pira-pira pengangen-angen, pira-pira angen-angen. Fakam umniyatin mongko pirang-pirang utawi pengangen-angen iku jalabat narik apa angen-angen maniyatan ing kematian. Janganlah kalian terlalu banyak keinginan, terlalu banyak angan-angan. Karena banyak angan-angan dan keinginan itu membawa kematian. Artinya membawa celaka. Wa amma idza fawatta anapun nalikane masrahake sira amroka ing urusan ira ilallah subhanahu maring Gusti Allah subhanahu wa taala wa sa'al taulan yun sira ing Allah ayah taraka angin to milihake sapa Allah laka kedue sira maing barang wa kang taimaku solahuka kebagusan ira ya, lam talqa mongko ora nemoni sira illal khaira kejaba ing kebagusan wasidadalan bener wala taqaulan ora tumiba sira illa ala salahi kejaba ing ngatasé kebagusan ya. Apabila kamu memasrahkan urusanmu kepada Allah dan kamu mohon kepada Allah untuk memilihkan bagimu apa yang baik untukmu, maka kamu tidak akan menemui kecuali kebaikan dan apa yang benar, dan kamu tidak akan mengalami terjatuh dalam keadaan selain keadaan yang baik. Qala Allah Ta'ala ketika sapa Allah Ta'ala hikayatan krono arah nyeritakake anil abdis sholihi saking kawula kang saleh ya. Ya ini cerita tentang seorang seorang anak buah Fir'aun ya, seorang anak buah Fir'aun, ada anak buah salah seorang anak buahnya Fir'aun. Itu menurut Ibnu Abbas namanya Hizqil, menurut Ibnu Ishaq namanya Syam'an. Ya namanya ini sejarah yang lama ya, sehingga ada macam-macam perbedaan riwayat. Anak salah satu anak buahnya Fir'aun, tapi kemudian beriman kepada Nabi Musa, sehingga dia hatinya waktu itu gimana ya gitu. Kalau aku ikut Musa nanti pasti akan dihabisi oleh Fir'aun, dan kalau tidak ikut gimana gitu. Akhirnya dia memutuskan untuk keluar dari kalangan Fir'aun dan mengikuti Nabi Musa. Akhirnya dia selamat karena doanya ini. Karena doanya ini yang disebut di Quran ini. Diceritakan di Quran. Wa ufawwidu amri ilallah. Innallaha basirum bil ibad. Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Wa ufawwidu lan masrahake sapa ingsun niki mu Hizqil to Sam'an niki mau. Amri ing urusan ingsun ilallahi maring Gusti Allah. Innallaha astune Gusti Allah basirun maha mespadani, maha waspada bil ibadi kelawan kawula, maha mirsani bil ibadi kelawan sekabehane kawula. Yang kemudian pasrah kepada Allah, ya sudah aku mengikuti iman, ikut Nabi Musa, dan aku memasrahkan urusanku kepada Allah karena Allah yang maha tahu keadaan semua hambanya. Ya, fawaqahu mongko ngalang-ngalangi hu ing
sapa Syam'an sapa Allah Gusti Allah sayyiati ma ing pira-pira eleke barang makaru kang gawe makar sapa Firaun sak balane wa haqalan tumurun bi ali fir'auna kelawan keluargane Firaun kelawan golongane Firaun apa suul azabi eleke siksa. Maka karena Syam'an ini memasrahkan urusannya kepada Allah, Allah menghalangi, artinya menyelamatkannya dari makarnya Fir'aun, dari upaya Fir'aun untuk mencelakakannya, diselamatkan oleh Allah. Dan justru turun azab bagi kelompok Fir'aun itu sendiri. Amatara ana ta ora ningali sira kaifa aqaba kepriye ngetut bureni menjadi akibat gawe akibat apa tafwidu pasrahe Syam'an gawe akibat alwiqayata ing penjagaan minal aswa'i saing pira-pira perkara kang ala wan nasri lan pitulungan al adai ing atase pira-pira musuh wa bulugol muradi lan tumekane kang apa den tuju kang den karepake tumekane tujuan ya. Dari ayat ini, dari kisah ini kamu bisa melihat bagaimana pasrah kepada Allah itu kemudian membuahkan penjagaan dari hal-hal yang buruk, pertolongan Allah di dalam mengatasi musuh dan sampai kepada tujuan. Fata'ammal mongko angan-angan sira muwaffaqan haliden paringi pitulungan insyaallah ngersakake sapa Allah taala. Fa'in kulta moko lamun ngucap sira bayin mbok inggih nerangake panjenengan lana maring kita makna tafwidi ing maknanipun tafwid pasrah wa hukmihi lan hukumipun pasrah. Fa'alam mongko ngerti sira anna hahuna sedune iku tetep ing dalem kene fasla ini rong pasal bihima kang kelawan pasal loro ya tadihu dadi jelas apa al kalamu pembahasan. Tahulah bahwa dalam hal ini ada dua pasal. Yang dengan dua pasal itu pembahasan kita tentang tafwid ini akan menjadi jelas. Ahaduma utawi salah sijine pasal loro iku maudhi'ut tafwidi panggonane pasrah wa hukmuhu lan hukume pasrah. Wasani utawi kaping pindho iku maknahu maknane pasrah wa hadduhu lan batesane pasrah wa didduhu lan lawane pasrah, kebalikane pasrah. Dua pasal pertama ada tempatnya pasrah dan hukumnya pasrah. Pasal kedua maknanya pasrah, batasan-batasannya dan kebalikannya. Apa kebalikan dari pasrah itu? Wa amma maudhi'u anapun ta panggonane pasrah, fa'alam mongko ngerti sira annal muradati sedune pira-pira perkara kang den kepingini kan den karepake iku salah satu ana telu. Yaiku muradun kekarepan ta'lamu kang ngerti sira yakinan kelawan yakin ana ing sedune murad iku fasadun rusak wa syarrun lan elek la syakka ora ana keraguan iku maujud fihi ing dalem murad albatta babar pisan kanari kaya neraka wal azabi lan siksa wa fil af'al lan ing dalam pira-pira tindakan kal kufri kaya kufur wal bid'ati lan bid'ah wal maksiati lan maksiat fala sabila mongko ora ana dalan iku maujud ila iradati dalika maring ngarepake mungkon-mungkon mazkur. Ya namanya keinginan itu ada tiga macam. Pertama, keinginan yang sudah jelas tidak ada keraguan sama sekali bahwa itu jelek. Keinginan yang jelek.
ya, atau tindakan perbuatan yang jelek. Neraka itu sudah pasti jelek, siksa jelek, kufur itu jelek, sudah pasti jelek, ya, tanpa ada keraguan. Bid'ah, maksiat itu semua jelek tanpa ada keraguan. Maka ya tidak ada alasan sama sekali untuk menginginkan hal-hal yang demikian itu. Tidak ada alasan sama sekali, ya. Nah, wasani utahe kang kaping pindho iku muradun kepinginan taklamu kang ngerti sira qatan kelawan pasti annahu ing sedune murad iku solahun apik kal jannati kaya swarga wal iman wa sunnati lan sunnahe Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nahwi zalika lan padane mengkono-mengkono mazkur, ya. Nah, yang kedua, keinginan yang kamu tahu jelas-jelas pasti bahwa itu baik, seperti surga, iman, sunnah Rasul, itu semuanya baik, ya, dan semacam itu, ya, dan semacamnya. Falaka mongko iku tetep kedue sira iradatuha utawi ngarepake madkur, ngarepake swarga, iman dan lain-lain mau bil hukmi kelawan netepake, kelawan mesthekake. La mau di aura ana panggonan iku maujud litafwidi kedue pasrah fihi ing dalem zalik, ya. Idla khatara krana ora ana kekhawatiran iku maujud fihi ing dalem zalik ing dalem murad wala syakkalan ora ana keraguan iku maujud ana ustune murad iku khairun apik wa salahun lan yo bagus, ya. Nah, kalau keinginan yang sudah jelas-jelas baik itu ya kamu ya boleh menginginkannya dengan memastikan, boleh menginginkan dengan memastikan, tidak perlu pasrah. Kula pasrah panjenengan Gusti monggo menawi sae kangge kula mlebet swarga nggih monggo, menawi mlebet swarga boten sae. Mlebet swarga boten sae piye? Ora mungkin. Ora mungkin. Nyuwun pangeran Gusti menawi pancen sae kangge kula mugi panjenengan paringi iman, menawi boten nggih monggo nyumanggaaken lho. Tidak mungkin ya sing apik ya iman, ora iman jelas eleke sing jelas iman jelas. Kalau begini nih keinginan tanpa tasfid, kita menginginkannya tanpa memasrahkan kepada Allah. Pokoknya Gusti pokoknya kula nyuwun swarga ngono. Dengan mutlak, ndak usah pasrah. Ya. Iman, ya, sunnah dan sebagainya itu yang sudah jelas-jelas baik itu. Ndak ada tempat untuk pasrah di situ. Ya, karena tanpa diragukan semua itu adalah kebaikan. Wasalisu ta kaping 3 kumuradun kepinginan la ta'lamu kang ora ngerti sira yakinan kelawan yakin annalaka sedune iku tetep kedue sira fi ing dalem murad solahan kebagusan au fasadan atau kerusakan. Ya, ketika adalah keinginan yang kamu tidak tahu di dalamnya itu, tidak yakin kamu apakah itu sesuatu yang baik atau sesuatu yang jelek, sesuatu yang merusak. Wa dzalika ta mengkono-mengkono murad iku nahwun nawafili padane pira-pira ngibadah sunat wal mubahati lan perkara-perkara kang mubah. Fahadha mongko utawi iki ku maudhi'ut tafwidi panggonane pasrah. Falaisa mongko ora ana iku laka tetep kedue sira apa an turidaha yen to ngarepake sira ha ing mazkur ha ing nawafil wal mubahat qat'an kelawan mesthekake bal bil istinai balik kelawan istisna kelawan gawe pengecualian kelawan jabaake, ya, wa syartil khair lan kelawan nyaratake kebagusan wa solahi lan yo kebagusan, ya. Nah, dalam hal ini karena kamu tidak yakin baik buruknya, ya kamu tidak bisa menginginkannya secara mutlak, secara absolut, tapi harus kamu beri syarat, kamu beri pengecualian, kamu beri syarat apabila itu memang baik bagi dirimu. Donga mau wala hajatan hawajid dunyal akhirati hiyala karidon wala nafiha solahun ngono. Itu nganggo koyit ngono. Illa qadaitaha. Naam. Ya. Nah, harus diberi
syarat kebaikan seperti itu. Nah, fa in qayyata mongko lamun gawe keterangan, gawe qayyid sira iradataka ing kekarepan ira bil istisna'i kelawan jabaake fa huwa mongko utawi ngono iku tafwidun pasrah. Kalau engkau memberi keterangan dengan pengecualian dan dengan syarat seperti itu, ya itu namanya tafwid. Nah, syarat bahwa ini kalau memang ini baik mudah-mudahan diijabahi. Nah itu namanya tafwid. Ya. Atau ya Allah aku mohon ini engkau ijabahi kecuali kalau ini tidak baik bagiku. Itu jenenge tafwid. Kalau tidak baik ya semoga tidak usah diijabahi gitu. Nah wa in aradta lan lamun ngarepake sira dunal istisna'i tanpa njabakake fahuwa mengko utahe kepinginan tanpa njabakake iku tamaun tamak mazmumun kan den cela manhiyun kan den larang apa anhu toma. Nah, kalau kamu menginginkannya tanpa syarat kebaikan ya itu ada disebut tamak yang jelek. Fa maudhi'ut tafwidhi mongko utahe panggonane pasrah idan ing dalem nalika iku kullu muradin saben-saben kekarepan fihi kang tetep ing dalem murad al khataru utahe kekhawatiran. Wa huwa utawi khotor iku Allah tastaiqina yen to ora yakin sira salahaka ing kebagusan sira fihi ing dalem murad. Jadi tempatnya tafwid itu ada pada keinginan yang kamu sendiri tidak yakin baik buruknya. Ya. Kamu tidak yakin baik buruknya. Itu di situ kamu harus pasrah kepada Allah, jangan menginginkan secara mutlak. Naam amma ma'ana tafwidi wallahu a'lam.